Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali siang para pemirsa kebangkitan kali kuno Farhain Nasifat. Kelas sedasa gangsal ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan banjir ing Semarang. Badan Penanggulangan Bencana Paladen Kota Semarang ing Selasa nyatakaken ngantos dinten kaping 6 kelatah ingkang tasih kepareng dampak banjir inggih punika wonten kelurahan Geduk Sari, Trimulya lan amargi Ageng Kaligawe, Kecamatan Genuk. Keingginan banjir wonten kalih kelurahan tersebut sawetawis 40 cm. Kajawi punika tidak ugi tasih kadados wonten sepanjang amargi Ageng Kaligawe utawa papanipun wonten griya sakit teng Sultan Agung senajan mekaten lalu lintas saking arah Demak dipunlaporaken sampun lancar des pemajeng Presiden Kota Semarang ugi dipun suwun dening Wali Kota Semarang supados nglampahaken pemeriksaan sumber wonten pemukiman warga. Dipun tambah penyediaan toya resik saking perusahaan laladan toya Punjuk Tirta Modal DPU Wadin Kementerian Sosial ngantos nglibatake 5 mekaten pawarta sakit. Kula ngaturaken dipunten punika kula Farhain Nasifat adani materi nuwun lan ketemu jenengan ing pawarta lan waktu selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.